kepareng ngaturake sapa? Dipilih. Ya. Ora dadak. Bakso bulat. Kan bakso bulat ora. Ayo Mbak Tatin. Ya. Sing diarep-arep penonton. Ya. Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu sapa kok Sugeng Dalu? Sugeng Dalu Mas Bagong. Ah, ngono kok meng Sugeng Dalu. Anggape ngarepmu ki akeh banget masyarakat kene, Mbak. Niki akeh lho, Pak, sing ra ketok tapine. Ah iya. Iya, Sugeng Dalu Mbak Tatin. Iya. Ayo diaturake lali janjine nganggo bawa. Iya. Nggih, Pak. Rina pantarane wengi. Oh. Titinge ning Mas Geter. Hah? Ini Mas Geter. Nek sing anyar kuwi. Bukan. Sing endi sing Wah, duh. Titi, Pak. Aku semelang nek kleru. Dina Minggu. Oh ya. Oh. Gajahe ana. Untane ana. Wirak mbira luka. Iki bawa jenenge dina Minggu. Rak prei to. Ha iya ning kuwi bawa. Bawa tetep mlebu. Ora kuwi bawa lho kanu paduan suara. Apa solo vokal. Ameng arep vokale kok ndak tekan solo. Wah. Bocah wangel kandhan-kandhane. Wis ben disuarake Tatin ora usah omong wae ora. Dina Minggu kang tak anti. Tinamune samanane. Ya, mengono ta? Heeh. Nggih. Mbok ganti karune bawane. Ganti napa? Ah sak waremu sik liyane. Liyane napa? Mengki mung dunekke meneh. Gunake sapa? Jenengan kuwi. Ora arep ngunekke, coba. Wis nganggo gawane kuwi wae sik. Hah? Nganggo niku sik. Nganggo gawane sapa? Gawane sing gawe Mas Geter niki lho. Oh iya. Jenengan iki wes. mbok rasakno kuwi to. Ya wis, sakarmu wis. Angel. Kuwi lah. Kan guyu apa muntah-muntah? Kok tok. Ayo wong guyu ki dhewe-dhewe kok ya. Ana wong guyu ning engko nek ngono senane sing genter iya. Kae ora seneni. Ya wis ben ngarang. Ya kadang kala ki ana sing krungu swara guyu we mangkel. Iya ana sing krungu swara guyu ki seneng melu guyu. Nek aku ki sifatku nek ana wong guyu aku melu guyu, melu seneng, melu geli ngono lho. Ah iya, nek Bagong ki nek ana wong guyu sengit kok. Mula nek mayane diguyu to. Ayo, guys. Nggih. Dina Minggu kang tak anti Tinamune perpindahan suara itu. Heeh. Pripun, Pak? Ayo, Gak. Hah? Jenengan ajeng ngendika napa? Ora sida, krungu swara. Lah wong wis budget muni lho jenengan. Ayo aku arep omong tok bareng iki. Sida bareng ra? Ra. Dhewe-dhewe wae. Tantangane kok sok ngaya-wara Tatin. Bareng-bareng sedeng apa bareng-bareng? Lah piye ta? Gong. Maksudnya apa? Sadar ora kowe? Maksude
Nek omahe Tatin bareng-bareng ki omahe cukup apa piye? Cukup ya, wong pira? Wah, ya syukur nek cukup berarti omahmu jembar. Go bal-balan ya iso. Wah. Ngapa solikin kok ya Gun ya? Jan jine Sesuk nek wis apa entuk mayang bebas ya, Tru. Sangu lakban ya. Ya. Lah napa? Nggo nglakban cangkeme sing ngenong ae lho. Nek nyuwara iki semelangku nek mlebu mik. Kamu nek kentang kok nggo bal-balan. Kaya wedhus ratanan. Sing duwe mono. Sampun. Wis. Kok bareng meneh. Anane pi. Anane iki. Larak tenan to. Anane pijer maya pinter golek alasan. Wah. Kok dadi kaya suara kewan to? Ana kodhok bareng lho. Awang kowe ya wong sing lumrah wae to, sing biasa. Pinter golek alasan, ngono e malah kowe nek kowe ora kowe sing aja. Pinter golek alasan. Lah kula ngono sing ngangkit lho, kon kudu kemayu jare pas nggon kono kuwi. Oh, ayo ora ngerti aku. Nggon kono kuwi kudu kemayu. Kaya piye toh? kon tirukan Dedes zaman biyen. Ha iya. Kan Dedes. Ngandur-andur. Angen deker.